tegel angon jati norangiro tresnamu mung gawe loro. Pak Landang, ujunge sing munggah dicek pak ya kabeh. Sing tak gadang dicek kabeh, ujunge sing munggah panggung ujunge kabeh dicek. Jebul muspro kaya ra kuat bebasane kaya arep nekat. Mongkas maran panci bengi amung lelinduran. Kon mudun mandak mawon pak, mandak mawon pak, mandak mawon. Damar mancung dino betle lakoniki. Ojo mlayu-mlayu lho pak, ora sah mlayu-mlayu, mandak mawon. Kersane ditoto anu, ojo mlayu-mlayu lho pak. Ora sah ngeget-ngegeti. Sing nonton ki akeh lho pak. Ayo gador, tunjukkan kedewasaanmu. Kaya ra kuat bebasane kaya arep nekat. Mongkas maran anti bengi among lelinduran. Mancung cino petle lakoniki papuntone agawe ngra tesing ati. Selamat datang teman-teman dari Dong Cangkring ya. Tadi kalau tidak salah dua truk. Terima kasih. Di sini yang penting main kondusif supaya bisa menjadi saudara semua. Nggih Pak, nggih Pak. Ya, betul kan? Nggih Pak. Ya, mari laksanakan olahraga tiban. Termasuk sekarang tiban campur sari menambah olahraga, menambah persaudaraan. Supaya menjadikan kondusif sesuai aturan landang yang ditentukan kepada saudara peserta tiban. Ya, terima kasih. Terima kasih Ugi Pak. Atas rawuhipun. Aku mong tansah kelingan nalikan nimbiyen urip kekurangan. Senajan wis pisah suwe rasa kangen kok ya kaya ngene. Antri pak ora gampang nggon kulali janji mumbiyen mung tansah tak ugemi. Satu gelang kalung dadi saksi rasane goyangane ilang goyangane goyangane. Dua pak, dua we ora ketun ninggal aku babar pisan orang gumun. Dua pak, tiga dasar ono liyane luwe soko aku sing piso nyenengke. Tiga pak, tiga. Ayo tresno ati pawitane bondo dunya kuwi dudu ukurane. Nanging batin kurang lilo. Lima pak, lima.
5 pak, kurang satu terakhir, 5 pancen kowe ora ketun ninggal aku beber pisan orang umum. Salaman dhisik, salaman dasare saudara Gembang dari kecamatan Tugu Ngepeh atau dari kecamatan Tugu Desa Ngepeh, ditunggu kawan-kawan di pos kulon ring tresno ati pamitan saudara Gembong dari Tugu Pondo Tunyo kuwi dudu ukurani saudara Gembong dari Ngepeh atau dari kecamatan Tugu Ngepeh dirantos koncone dateng etan genjot matur nuwun diweneni monggo-monggo ingkang kelangan kunci pak sepindah malih ingkang kelangan kunci saged dipundhut di tempat gamelan kunci Suzuki Udan terus mendungi campur padut aku ngiyup neng satu pasar ngunut lebu pasar jarene tuku tahu satu dua dino tak enteni kok ramatu dua tak leboni pasar wis katon dua pak tiga bakul goyangane tiga pak tak golei neng lore pasar sapi empat pacarku digondol plantek sapi empat pak pacarku hilang pacar 5 goyangane kurang satu terakhir pak salaman dhisik pak pacarku salaman hilang neng jero pasar ngono tak sayang-sayang jebule kok malam rucut manowo pacarku hilang koro-koro tukut hu nah sing anyar-anyar ngene lho sing midung kok ae yo jogetane waduh jogetan wah ayo wah iya satu pak, dua pak, jogetane, dua pak, tiga pak. Terus ayo. Empat. Bening hati nih. Lagi hati nih. Lakulang linggi. Wes mesti orang berhenti. 5 kurang satu terakhir. Aksi jogetane tapi pahit madu manis yen nang rayu kurang satu terakhir awas salaman gila gilu terus mesam mesam saja ekarepe sini
bening atine lagian nenem lakulan linggi wis mesti ora keri pasang aksi ucape pahit madu manise yen nang rayu kumampang goyang ale goyang ale joget dhisik ayo sore penonton ayo Keplate madep mangile teko deso petrang saren gunung bolo katon sing penting aman sawang koyo taun arep iso ngene-ngene aman sari ke wong padha ngombe rasa tuwa modha obral asmara janji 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 palsu obral janji nganti lali satu pak satu digoyang pak sajake goyangane kok asik kok wong loro iki kiblat madhep mangil goyang dhisik karo diereki ngono ben puas satu dua pak bolo katon nasri dua wang koyo taman sari tiga pak tiga rasa goyang ane bokonge modha tiga pak tiga asmara obral janji janji ne janji palsu obral janji nganti lali anak putu tak peti mawarku mawarku lima, lima pak kurang satu terakhir pak tak arasi mawarku karo tak lili kurang satu terakhir menuju sumanding puluku merinding mawarku kang ayu salaman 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 pak mani ingatiku mawar kuning tak aku sumping yo bareng anyeni hambeber mawangi genti koncone tak beti mawarku mawar kuning tak arasi mawarku karo tak liling yen nuju sumanding puluku merinding mawarku kang ayu mani ing atiku mawar kuning tak anggo sumping yo bareng anyeni hambeber mewangi balong janur bebasani nimas paringohu sodo slagamu kang
satu pak, satu. Yo digoyang dhisik. Satu. Gelang alit mungbing. Satu, satu. Di dua. Ojo dua. Lali kawitani. Dua, dua pak. Balung janur bebasani nimas paringo sodo slagemokan anglam lami tiga, tiga pak, tiga nyojroning ati tiga, tiga gelang alit mungguing triji empat pak empat, empat empat, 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 lima ternyata saudara, lima saudara, kurang satu terakhir, kurang satu terakhir. Rame, rame, pasar ngemplak, kurang satu terakhir. Sore, susuk, salaman, salaman, salaman. Wong blonjol lan wong klinciran nyundang nyandung ditarik digoyang bokonge. Nah, ayo Pak Le, masuk. Digoyang deh. Oh. Ayo, ayo. Awas Pak, ujungnya bonggol Pak sama tutupi Pak, berang nek bature. Satu. I. Satu. I. Satu. Dua, dua pak, dua. Dua, dua. Takik. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo. Tiga, tiga pak, tiga. Empat, awas ladang, ladang. Dijuket nih di sini. Nah, dinikmati gamelane. Empat pak, empat. Karang kates bendungan wewengkon Malang. Kintrong, kintrong, banyuning lima, kurang satu pak terakhir. Saben liwat kurang satu terakhir tumuju ing brang wetan loh tumetes atiku tatapan lenggah jejer sun elus elus rikmani koran lawas minong koda tika suri catur netro laras tembang asmoro.
Pro sumiri angin gugah rasa mbok yo eling karang kate ulangane lho Mbak digoyang lho Mbak saiki penuruse beragrusah-grusuh dadi panutane lek dibat gamelane dinikmati karang kate ninggal tresno Mbak nah aku kowe nate sumpah prastyo ono ing ngendi satu Pak satu pamit tega nyulayani janji dua Pak swara joget dhisik joget dhisik tanah saangen teni dua Pak dua karang kates ninggal tresno tiga Pak goyang dhisik tes digoyang dhisik Pak tiga tiga kintrong kintrong banyu ning gugah kenangan empat saben liwat tumuju ing brang wetan lo tumete lima awas Pak tatapan lah musuhnya jauh banget lengkap dibuat dituluri lo sun elus elus rekemani empat koran lawas minong kodak lima kurang satu terakhir catur nitro ngelaras tembang asmoro sumilir terakhir salaman Pak nampak gugah rasa nampak wis telu-telu Pak ayo mbok yo eling karang kurang satu ning saiki kowe orang rewes karang kates ninggal tresno aku kowe nate sumpah prastyo ilang muspro saiki ono ing ngendi tanpa pamit tega nyulayani janji swara ati mung tansah angenteni karang kates tinggal tresno kang sejati tiga, ora apa-apa ladange kesek.
Cipratan ladangi. Kremat kremat. Pak. Bes harapan baru. Pelaku alon alon. Empat pak. Lima. Kurang satu pak. Saya ke prungu benteng. Kurang satu pak. Ngajak lari nganan. Neng pundakmu aku senden. Tatas tites rasa neng tias. Engsak dalan dalan kowe ngelus rambut iki. Yo galas parat den kumiter minongko saksine lakon kulan kowe. Stadion membludak, penonton mencapai 20 ribu. Saya kroso naliko ko aras pipiku. Hae sumirat kuning suminar surya wanci sore ing terminal Blitar kaya kaya nguntapake budalku karo kowe menyang Banyuwangi. Kremat-kremat miyak dalam satu bis harapan baru laku alon-alon bumrenggeng moro mesin soyo kerungu benter ngajak rerekata. Tiga pundakmu aku senden ates tites rasa ning bias. Empat hing sedalan dalan aku ngelus. Lima elus, kurang satu pak terakhir kurang satu rambut yo kurang sisi jogete dienak nih. Siji pak alas paraden kumiter minongko sekesini lakon kulan kowe pake malih genti jogete dienaknya buat nopo-nopo. Yo pak Said mandap rie saya kroso naliko ko aras pipiku. Ayo, ini pemain nanyar ini pak. Gedang-gedang ku payungan udan deres andum katresnan penyu netes neng pipimu tak usap nganggo trijiku. Pupus gedang omah lawa saya suwe mekar dadi ombo. Dua pak
apa ninggal asmo. Empat pupus gedang saya lanas maniman neman garing dadi kena okone. Ku ora kok gagas maniman neman ilang tanpa tilas saiki nendi manggonmu aku lali marang asmamu yen jodoh sewu dalane mugi Gusti manggihake kodong gedang kepayungan hae hae deres andum katresna lawane mang adi eneh kaya mang banyu netes neng pipimu tak usap nganggo trijiku pupus gedang omah lawa saya suwe pak digoyang pak bokonger dadi ombo diikuti karo gamelane. Lewis semayang matur duwur ingang koso lungo tanpa ninggal asmo. Satu pak satu nah digoyang dan digoyang ora sak susu terus sesuwi ndang maniman adange goyang dhisik garing dadi satu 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 dua pak dua senaku ora kok gagas maniman neman ilang tanpa tilas saiki nendi manggonmu aku lali ayo dua dua tiga tiga pak tiga yang jodoh sewu dalane mugi Gusti mangke awas pak lek mukul aja terlalu tinggi pak yo awas dang diperingane lek mukul terlalu tinggi dak oleh pat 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 biyen kok ucapke ana suramadu lima kurang satu terakhir pak lumaku nyabrang segoro enam salaman dhisik liwat kereta tumuju ing Madura papujanku apa sekelingan nalika ketemu setiamu tak ugemi sinek senan ombak wayah bengi apa pak adik dewe ora apa-apa seni tujuannya seni pak nah yang ngono semayanan aja banter-banter lirihae sementing loro sumilire angin wengi lewat ruci-ruci ayo lane kamar iya satu pak aduh
jogetane sepitin tremong keprungu. Nah ya ngono joget ngono lho. Banyu ing padu dua pak. Nah di jogetnya disik aku sembening paturon kok aras latiku kanti dua tiga pak. Pinarung sepining wengi tiga pak. Tentrem tintrem rasane pangroso empat pak kurang dua sumringai panyawangku prasasat nelesi atiku sing aking lima kurang satu pak udan kang nyirami pategalan garing kurang satu pak nalikane fajare esuk nyumirat lirih halo nah yang ngono lirih ngono lho terus salaman terus salaman wes kok bagah neh bature koyo bagian yo setrenamu ing sawengi kae Tresnoku kelayong layong marang sliramu wong kang angen-angen satu pak di tengah nih band goyang disik di tengah nih satu pak satu dua awas pak ujungnya rusak kumurus ujungnya rusak pak ganti pak ganti sitok ganti kabe pak ladang kumbleger on dua langit kediri kilat guntur podo sesamberan petang dedet katon lelimengan nyembur umup montane genini dua pak dua gunung kelut gumbler iya tiga udan waktu krikil uga geni tiga pak tiga tiga pak empat tekan ngendi-endi empat pak lindu anggun cang bumi gunung kelut lima kurang satu pak ngawengi kurang satu terus salaman geni nyembur angkoso goyangane ayo eling kurang satu terakhir pak kang moho kuoso salaman pak salaman kok joget nih salaman disik uga ing kediri akeh korban kang sing podo ngungsi jaket peteng yo liyane lek karo adike dhewe liyane putih padu liyane kumblek pemain liyane pemain liyane dose ku gadok karo adike dhewe nah lek iki paling uduk iki wani salaman uduk lek iki nah
Yo goyangane, goyangane. Gonku mikir tansah kedlarung tresnaku nalikane aku ninggal kesliramu. Satu pak, satu. Abot sajroning hati sak nalika kuwi brebes mili lukang dadi saksi. Ojo ngedek-ngedek pak, dua pak. Ning tresnaku mring sliramu rasumelang ning kahanan kang tansah dadi pepalang. Dua pak, dua. Ati kurang kuwowo gonku ninggal tresno. Ning rapi semayanane opo malah loro. Dua pak. Yo siap yo, siap yo. Siap. Yo yo yo, yo gadok mana? Yo hati miris saben dino atus tangis. Jelas no pak ada. Lorong gonku ngampas soyo lorong. Dua pak isi dua. Ninggal tresno ku meser gonku nelongso. Neng hati tiga senatian tresno ora kudu duweni tiga pak nanging mung keweling lunging ati bareng ora bisa menunggal nyawiji gonku mikir tansah kedlarung tresnaku nalikane aku ninggal kisliramu abot sajroning ati sanalika kuwi brebes mili lukang dadi saksi. Ayo diambali meh diatan-atani net. Ning tresnaku mring sliramu rasumelang. Empat, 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 empat. Salaman, ning salaman. Ning kahanan kang tansah dadi pepalang. Ati kurang kuwowo gonku ninggal tresno. Empat, empat, lima. Ning kurang satu terakhir. Salaman neh. Salaman neh ora apa-apa. Kurang satu terakhir, Pak. Hati miris saben dino adus tangis. Lorong gonku ngampas saya lorong. Ninggal tresno ku matar gonku nelongso. Pak salaman, Pak salaman, Pak tresno ora kudu duweni nanging mung keweling lunging ati bareng ora bisa manunggal sawiji banyu langit, banyu langit mas, banyu langit. Banyu langit. Banyu langit. Sumilir angin. Sumilir angin sore. Siap. Satu.
Satu. Satu pak, satu. Dijoget dienak nih. Yen kelingan lelakonku jaman nih. Dua. Dua pak. Naliko ing pamulangan. Digelayar nih. Aku duwe konco putri grapya. Ayo lahir lan batine. Dua, dua. Kasreng dolan neng omaku. Tiga, pak. Berlune. Nah, ayo ngono lo dang landang. Dijoget nih, aku demen mergo. Enek si joget ngono kuwi lho. Suwe suwe empat. Aku tresno. Empat, pak. Mergo. Empat nanging cuwong ora bisa. Lima kurang satu terakhir pak. Matur nuwun sangat atas kehadirannya tamu dari Bandung senatian wis nate dari Tugu Pak tetap tresno. Lima, lima, lahir enam, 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 enam. Pepisan dipeksa omah-omah wong tuane. Monggo lek enek pepaen anyar ora bisa ilang mergo kelingan ireng manis. Klopo jawa to engar copodo masuk Mbah Yai sak lukune wong wanita dasar nyoto kula sampun jajah projo sekar melati dasar manis nyonga ati aduh gusti tak rewangi pati geni pitong dino pitong bengi. Dua to engar copodo dua los los sak lukune wong wanita dasar nyoto dua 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 sampun jajah projo engayo yo tiga harto sekar kawis sinawur sekar melati dasar manis tiga tiga nonga ati aduh gusti empat rewang pati geni pitong empat kurang dua pitong bengi lima lima kurang satu pak kurang satu
kurang satu. Enam salaman, salaman, salaman. Engko neh ora krese. Nah iki pelawak dari pinggit, pelawak kondang, Beryo. Nabuane sing penak pak, nah wonge ben goyang. Gila gila terus mesam mesam saja ikarepe sini pening atini lagi hanini lakulan linggi satu pak satu pasti ora keri. Pahit madu manis dua dua pak dua ayu ku mampang janjine palsu gila gila terus mesam mesam saja dua pak pesin ini ini lagi hanini lakulan linggi wis mesti ora keri pasang aksi ucape pahit madu manis yen tiga tiga pak ayo melawak kodang lho iki bu dari pingin lagi Beryo tiga pak tiga sopopi so aranono empat empat jenengi apa aduh empat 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 satu let klopo abang nah, itu warnani soko pohung nyatani ora puru salaman dhisik kok joget neh plenggang plenggok sapa bisa terus tak bonusin 2 menit iki wis wis guri winulet klopo abang ijo warnane soko pohung nyatane ora wurung yen sombong mung plenggang plenggong lingser wang sepi durung bisa nindro ya kudo satu wawaya kang joget joget dhisik nah yang ngono joget dangdutan ya oleh lho dua anjur kulino dua dua rai
tiga. Tiga. Nanging duh tibane aku dewe kang nemai. Tiga. Nanda. Beraleh kedua ojo lali kurang siji mas yo awas kurang satu cine moga bisa salaman monggo monggo semayanan aja banter-banter mas iki piye iki kalamun werus liramu goyang mas dhisik mas aja langsung nyabet penontone ben iso terhibur digoyang dhisik nang ngono penonton iso terhibur yo wes yo giat rasa tresno satu tak endem satu mas sarwa mikir ati rapi so jenjem dua dua koyo tan bisa ngontati saben dekto dua dua tan saanggo tiga ati tiga nanging aku wedi bloko tiga pungkasane teman empat wis padha binantre mbok kono nadyan empat empat angel yen kadulu nang lima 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 sajroning atiku gonku ngendam tresno iki kurang satu terakhir wis kinodret satreming lampahi nam nam salaman dhisik engko nek kula sawah sapa ngendut tanowa hatiku wis kepilut saepo bunga rasaku tinsah sesa sejagetan sliramu layanan yo digoyang yo minggu aku ketemu bakal ujung ditutupi ing tino senen tumuli kongsen sok tino selasa dewe satu ora apa-apa ora apa-apa bakal ujung mas, bakal ujung, bakal ujung. Dua, dua. Aku nangis. Dua. Ing dina Jumat. Dua. Mongkari sambat. Dina Sabtu. Tiga. Tiga. Ati lesu. Sabar, sabar. Goyang disini.
Tiga lo. Minggu aku ketemu ing dina Senin tumuli kongsen pasuk dina Selasa dheweke saguh teko kondi lalah dina Rabu terakhir loyo dina Kamis salaman ati nangis ing dina Jumat mung kari sambat dina Sabtu tresno wurung ati lesu goyangane jadi konco meneh. Yo ganti pemain, jarene adike. Adike jarene liyane tak lilani biyen kowe lunga nganti sembrono ing luar negeri kudu sing ati-ati anak bojo ning
ning omah ngenteni gonku nunggu ngenteni balimu tak rewangi buruni trek watu kowe mule malah larani ati ayo orang gawa duit malang gawa bayi satu pak anak satu anake sapa kuwi anake sapa dua aku isin yen di sawang kanggo emoh nyawang tiga. Aku wis tiga pak, tiga rakelingan empat janjimu semono empat omah gedek iki empat wis reprubung piye aku kurang satu pak, kurang satu nanetes ke elu saya gede rakyati kowe mulai lumo bayi oleh-oleh anak isopo kowe anak isopo aku isin yen di sawang tonggo nyawang aku wis menompo rakelingan janjimu semono omah gedek iki wis reprubung piye aku gede ragati goyangane kowe goyang pak mulih lungo bayi oleh oleh satu ojo terlalu dur pak delondang landang taline ora apa-apa. Ora apa-apa kanca dhewe, ora disengaja, Pak. Satu, satu. Dua. Dua. Dua, dua. Tiga. Ayo, ayo. Lek nyabet aja dhuwur-dhuwur, Pak. Tiga, Pak, tiga, tiga. Kurang tiga. Anda dari empat. Empat, Pak. Dayangi. Kembang mekar banjir. Empat. Empat, Pak. Son eleng jaman semono. Lima, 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 lima. Tunggu jejer son wong mani. Lima pak, kurang satu pak. Sing tak puji do wong ayu. Enam, salaman, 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 salaman. Anjas moro. Salaman. Putra pate damar wulan karwaniro dek prang tandeng lawan
anak jingko siro ratumbala bangan godok kuning piandeliro sinitro putri puyengan gandeng renteng bagus damar wulan mine jingga sida mampus seto kumitir apus kromo. Monggo pemain lain, monggo pemainnya Leo liga jonggo kanggo bukti seto kumitir ngapusi. Kulo sing kesor ngadung-ngadung isir munggah lho kuwi. Sapa sing isir kuwi? Rembulan nek anda dari amadangi kembang mekar wanci wangi son eleng jaman samono lunggo jejer son wong manis sing tak puji do wong ayu yo jogetane pak anjas joget dijogeti dhisik putra dijogeti dhisik nah siji satu yo, pak satu sing penting ndak dhuwur dua dua yo ladange yang tengah karo joget ora usah kesusu dijogetne dhisik. Yo, joget tondang landang nang tengah. Ayo, ayo. Dino tiga, tiga. Hopo babas tenku iki. Empat, awas dang landang. Dang nyang tengah penyu moto ojo gabyuh landange di tengah ne karo dijoget ne mbui panalongso empat empat yo mapan neng pinggir urang satu desa enam wis salaman dhisik isih melu mring wong tuwa salaman salaman pak katon apa ndek biyeni tresno iki dipisani kowe kena tega lha iki tukang gong kok melok tiban war tiban karo bojoku yo ora oleh ngisanakmu saben wanci tengah wengi yo digoyang dhisik jogetne dhisik ati iki apa mergo mlarat bondo teko ninggal dua janji ayo landange lek sampe garmi piye landang seret dua dua pak nurut tiga. Marang wong tuamu tiga tiga tipis empat empat pak empat pak karo empat empat lima kurang kue satu pak terakhir tega aku oh salaman mangga
sanakmu saben wanci tengah wengi sambat jerit ati pemain anyar-anyar tas teko kabeh apa mergo mlarat bondo tega ninggal janji prasetyo nurut marang wong tuamu dipisani karo suci landang kesabapan rapopo karo joget siji pak saklumai jaket iki mung sira sing tak tresnani nganti yo bedae bumi tiga siro tetep tak upati tiga empat Jawa Timur tak ubengi empat Jawa Tengah tak parani Jawa Barat ora keri empat yuk empat kabeh ra ono sing ngerti kurang satu pak terakhir pak yang sayang sayangku seribu sayang tak cinta cintaku sejuta dulur lanang rindu rinduku seratus rindu antri pak kabeh kebahagiaan pak wong ayu sok kapan bisa ketemu wong ayu enggel lo bali pun kakang sabar ngenteni cinta-cinta aku cinta siji cintaku sejuta cinta yang sayang sayangku seribu sayang cinta cintaku sejuta satu, cinta dua dua rindu enak lime pecute enak lime dua ratus rindu wong enak tugale bir yo sok kapan bisa ketemu tiga wong ayu enggel lo bali tiga mas yo tiga giling-giling sok kakan sabar ngenteni cinta-cinta aku cinta empat cintaku sejuta lima kurang satu pak yo goyangane nah yo ngono pe jian gleser jroning sepi tengah ratri kurang satu renyo terakhir dang randang awas bu kungan yo salaman salaman katon citramu wong manis
jebul mong ayangku mbok nimas aja lelewo becik tulus satyaku ayo bareng tak kanteni mangun jiwa lan bebrayan jroning sepi tengah ratri satu renyuh rasa goyang goyang ora usah kesusu jebul mong yang ayahku awas mas ya obrol-obrolnya ditutupin berang naik koncone mas ojo lelewo tiga mas ya tiga becik tulus so setiaku ayo bareng takkan deni mangun jiwa telu mas lan bebrayan nah ngono dadi penontone penak delok jeruk kae jenenge pereng babi alas kae jenenge celeng anake Semar sing cekono logereng sego liwet lampuwe sambel goreng curang jero kae jenenge pereng babi alas kae jenenge pereng anake Semar sing cekono logereng ayo sego liwet jenenge sambal goreng salaman mas salaman kone nah ini pemain anyar ini goyang dhisik. Goyang dhisik, Mas. Nah, ben penak penonton lek ndelok. Siji. Kraise po Sama lilo
Sandra wong tansah ngelamun ngelingono kang burung ingkang sinatyo aja anjur ngokro jatan sangelamun sepi-sepi swasana wengi katone sepi pancet urip kuwis takdir. Ayo ayo awas awas Pak Prapto serapa-apa Pak dijoget sing penting dijoget slow santai. Satu Pak, dua. Nah. Dua, dua. Ya. Tiga. Tiga, tiga. Empat lima kurang satu Pak terakhir enam salaman monggo sing dereng lek wonten sing dereng Pak boten wonten nggih himbuh-himbuh terus ae. Satu Pak. Nah, digoyak. Dua. Dua, tiga. Tiga Pak. Empat. Lima kurang satu Pak terakhir Pak di tengahnya karo joget Pak enam salaman dhisik mendung peteng arep udan pupus klopo podo jejuk kita satu
milai kukus Bromo ambarengi tumurune tresno. Dua, aku mung tansah ngenteni tumetese tresno kang sejati. Wetiyen kelangan kowe ayo inggal palakrama wae. Empang arum Probolinggo rina wengi mung katon neng mata. Bolinggo tak sirami banyuning asmara sayur kentang sambal bawang lalap kubis opo rakelingan buka wangi tresno. Salaman-salaman Mas wong ayu kembang Probolinggo. Tresnamu
satu, dua. Dua. Tiga. Yo digoyang Pak, digoyang. Ndang landang digoyang. Empat. Lima. Kurang satu Pak. Wis enam. Enam. Maaf Pak. Salaman. Goyang nih. Siji. Seupomo isi ono rasa tresno kang sumlempet mapan sajerone nolong tak kegadang ojo kanggo priyo liyo. Neng kene anggon kunung saben dino mbok lima isih nyimpen rasa kangen ndang kondro timen atimu salaman ora ilo berake tak cepet semongko ndem marga bisa kewe gore pengangen rada suwe aku kowe gandeng rasa seneng rasa kangen uga tresno saiki ne aku tuwa rasa cuwa dipercaya tresnamu ora prasaja polatanmu marang aku katon siji sajak sengit yen ketemu malang ece satu doa seku aja kok punggel semene tresno iki selawase kanggo kowe rada suwe aku kowe gandeng rasa dua, seneng rasa kangen tiga uga tresno saiki ne aku tuwa rasa cuwa dipercaya tresnamu ora prasaja polatanmu marang aku katon siji sajak sengit yen ketemu malang ece lima kurang satu doa seku ojo kepunggel semini tresno iki selawase kanggo kowe. Thank you.
wastur ayuni satu. Dasar prasojo dua esem angkudro mikat dua, atien to angge ketlatim wes nyotom dua. Putri ayu ponorogo agawe moro kelingan nalikane dik semono liwat kutro Trenggalek Ponorogo ketemu kenalan marang sliramu lima agami, kurang satu terakhir rukul tresno ing rasaku selendangmu kuning ana putri kepingin nyandring lan bisa ketemu wis nyoto putri ayu Ponorogo lam-laman mong katon katon neng moto keli kepingin nyanding satu bisa ketemu wis nyotom putri ayu Ponorogo lam-laman dua katon, keserempet mas keserempet moto. Keserempet ora apa-apa keserempet mas dua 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 tiga kembang suling kuman warani empat tula tulit kepena lima unini. Lima unini mung renyohake bareng lan kentrung ke tipung suling sigra kendangan kuling ngumandang suarane ayo lo Mbak Pak Badi tulat tulit goyangane lo Pak Badi kepena unine unine mung nrenyuhake bareng lan kentrung ke tipung suling kendangan nih satu gentayangan yen awan radoyan mangan lah iki kok akeh bekmare ya dua dua klisian yen dan dua bisa turu hamong tansa angelingake sliramu wis suwe pisah nembe saiki goyangane lakake
tetokku nimen mari kangen waton siramu sumanding gentayangan yen awan lima kurang satu terakhir mong klisian yen dalutan bisa turu kurang satu terakhir among salaman salaman mikirake sliramu berpelukan lah kaya film kartun nembisa lah kok ate berpelukan bareng yo lah kaya film kartun sayunya keto aku nimen mari kangen waton sliramu sumanding penontonnya membludak sampai keluar dari stadion diperkirakan 80.000. Waktu masih panjang, terakhir sampai jam 5, Pak. Empat, Pak. Lima. Kurang satu, terakhir. Enam. Salaman. Genti sing urung. Sliramu bakal angon jati empat sliramu put
trona lendro yen to aku anake wong sudra. 5 kurang 1 terakhir Pak. Nawala kang kebak wiso aku kowe kudu pisah tresno. Salaman saiki ngerti karepmu yen sliramu arep misah aku. Saiki aku wis ngerti yen sliramu tega angon jati. Sliramu putra Nalendra yen to aku anake wong sudra. Nawala kang kebak wiso aku kowe kudu pisah tresno. Yo kalem-kalem. Landang-landang mengitari pemain. Nah, sip. Landang. 2. Joget. 3. 4. 4. Sabetane kok ngesor, Pak. Kena opat-opat. Pleset ora majek kon dhuwur, Pak, sabetane. 4. 4 lho. 4 to. Ayo todang. Empat. Lima. Kurang 1. Kurang 1. Kurang 1. Landang. Nah, salaman. Nah, masuk. Sip. Danan mripate blala ngawe-awe kakukah ati lanangku yen anyawang esem lan guyumu. Siap. Dasare anakku loro do kono kenya kembang desa apa bisa ketutan ngomong putra urip bebarengan. 3 aku kedanan rino wengi mong tansah kelingan kedanan pawang.
barate kodong gayuh lintang. Lima kurang satu terakhir. Tak rewangi pati geni pamriye karepen luluh atine. Nah, salaman. Aku ora bakal rapi mong sliramu kenyo tak tresnani. Aku kedan. Ayo memainkan rino wangi mong tansah kelingan kedanan prawan ibarate kodong gayuh lintang tak rewangi pati geni pamrie karepen luluh hatine. Aku ora bakal rapi mong sliramu kenyo tak tresnani. Kendange sing rada serem. Satu. Satu. Dua. Dua, dua. Terakhir Pak, salaman. Zaman berjuang jur kelingan anak lanang pien tak openi kesa iki ono ngendi jare keturutan sing tiga dang cien ninggal janji kesa iki opo lali neng gunung tak cadong jagung yen mandrung tak silih
samping gunung. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja. Dene ora sampun dalu tapi jane dereng bubar niki namung napa nggih perhatian.